anu golek kanca yoga sing babak karo kowe, Nduk. Ya enggak mau, enggak mau aku. Lah wong beda umur kok, Pak. Lah iya to. Nik kan baru belasan tahun. Ning kudune wong tuwa ki kalah rasa ning menang cara kudune. Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye? Cangkemmu. Lho, maksude ngopeni para-para pesinden itu. Carane piye? Carane ya kuwi Nek mau. ngene aku ra kuat carane piye, Pak? Sikil loro. Eh? Maksudnya piye Pak sikil loro? Lah yo kayang no, Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Iki mau lak sikil siji ora kuat. Yo sikil loro. Oh ya, Nduk. Sikil loro. Nyah. Nyah. Atuh piye aku lak manut bapak to. Oh, sikil loro. Ya bener, Pak. Berarti sana madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah, loh, ndak gitu. Nah. Iki sing dedek bokongnya diangkat, Nah. Loh, ini sing dedek. Iya. Ngene malah romantis. Romantis. Ada itu. Suasana koyo ning taman ngono kae, Pak. Bayangke iki koyo ning taman terus iki nggon lincak, nggon lungguhan ngono kae, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Iki dudu tugu, Nduk. Tapi penak ngene, Empuk. Iya. Kowe penak aku ngampet. Gak apa-apa kan aku kan ogak sak jam. Lho iki tenan Nduk sing mbok lungguh geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguh geger kok nyetrum teko ndi? Iso teko kene iki cenut. Ndasku iso cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Heeh. Tangan sikilmu iso kaku ya. Lah, wis ora sangah nggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Yamu. Sliramu. Bar iki suntik. Aku sehat kok, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajal aku. Aku telaten minum biomoringa. Tanah alia. Tresnani lahir Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? Impenku nggih, Pak. Injih. Sun